Apa? Gegerani wong akrami. Ketok patut tenan ta ya. Agek bawa ngono diliwati tiap Pak ngarepe iku tok nang nggone wong mantu tenan lho. Ampun dijak kondo wae. Oh iya iya. Mengke kula luput. Ya. Terus pripun Mas? Among ati. Mbok mriki jenengan ki? Aku tak kene wae. Ora kene. Gendang to. Iya. Among ati tak mlaku dhisik to ya. Iya. Ndang. Among ati. Among ati. Kandhane apik kok dadak nyeluk-nyeluk aku barang gitu ya. Wong wis apik ngono kok dadak nyeluk aku barang iki. Mengke iki kula ki wedi nek sing nggon terakhir niki wae ki kepletre ngoten lho Mas. Malah bregas nek kari-kari kepletre iki. Nek kari-kari garing ku wah ora apik. Kok kari-kari garing ki apa? Nek kari-kari kek kepletre ngono bregas. Ayo. Kowe luput tenan. Iya, luput tenan. Iya kan luput to? Ora apik. Apik. Kebarane berarti bener ke. Luput. Luput pisan. Kena pisan. Dendang. Nun, Kowe iki dadi wonge mbok aja apik banget yo. lha pripun? Aja ayu ngantek kayunen, aja pinter ngantek kepinteran, suaramu apik aja kapiken banget. Mboten kula sedengan lho Mas namungan. Kowe kapiken kowe. Mboten. Nek wonge nek kapiken ndak ora oleh metu. Sami mawon. Sami mawon. Ijek entuk. Nggih. Lah iya to. taksih. Ijek oleh to. Mbok ngejaf kula to. Iya ijek entuk ndra. Angger wonge ayu ora apik banget mesti sing lanang iki ora entukan metu. Ya, Dek. Nanti Pak carimu. Mbuh. Yen gampang luwe gampang. Yes, lewat. Penyanyi lewat. Yen angel. Lah tekan iki Mas, Angel apa nih? jenengan sing terus nih. Yen angel ke tangan. Wedi nek sing kok dangdut. Ora apa-apa, malah apik. Dang ambar kae cekoke mrono-mrono ya bergas rambut apa? Yen angel, ayo. Yen angel ke Lah ya kowe malah luwe apik kowe no, Dek. langkung jenengan kang nutup Mas. Aku malah tak penane enek juk ngontek-ngontek. Tan kena, yo kowe bae. Tan kena numbas aratno. Sip.
bar dialem. Mas, yo ngene iki. Kok nek Kena. maksudnya bener kok ndrani kaset. Lah iya, malah ngene iki ketokne asli kok. Iya. Tan kena tinumbas harta. Ngono. Ya wis beda lho Mas. Biyen karo saiki kan ya beda. Iya. Biyen ki jek rapet ki saiki wis. Nah kaya. Ayo lagune langgame. Nggih mboten ngoten. Langgame ya, langgame. Anggame kula. Ising. Maka. Ising kaya Urasah dadak ngatekke kono-kono. Nane nano. Hormat kanggo sedulur-sedulur ingkang tasih kepareng lelenggahan malikinipun kadang pisan sutresna ingkang tasih kepareng jejagongan sartawis ya no. Kula aturi kasekeca suwanten saking Nimas Ayu Endang Susilowati kepareng suwan ya no.